Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu saderengipun dalem sonten menika rumaos Jumantaka utawi Kumandel pinarak wonten reso panjenengan sedaya. Panangkah raosun manah namung lelados supaya damel lego atine sedulur. Ini panjenengan sami menika ingkang cicil minangka kawula kepingin ngunjukaken raos matur nuwun ingkang tanpa upami kalian Allah Subhanahu wa taala atas anugerah agung ingkang dibawa dipun utus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supados Dr. Rahmat soho kawelasan tambah pangapuran ingkang badhe nuntun dhateng kula panjenengan dhateng li hidayatin nas wali sa'adatin nas damel pitutuh kalih supaya niku panjenengan iso bahagia dunia akhirat. Kula syukur sanget sumber kesayangannya masyarakat mriki saged kumpul kula. Kersa kumpul. Niku nedahaken yang masyarakat mriki dipun wastani rukun. Napa, Bu? Rukun. Jebul soal rukun niku Kanjeng Nabi dawuh nek ana suasana swarga sing didhumke nek donya nek wong nek becik-becik rasane nyenengke niku rukun. Pramila majelis ngeten iki dipun wastani rahmatun min riyadil jannah, bagian dari taman-taman swarga. Lah terus budaya penjaringan tindak meringki kok karaos enten maknanya ngoten raos niku ugi sahalallahu lahu tarikon ilal jannah, entenge budal naos niku dadi alamat gampangnya dalam swarga kula panjenengan piyambak. Tambah meneh nek ana rumah tangga kok rukun niku dipun wastani baiti jannati, omahku iku swargaku, soale rukun. Ya cetane kula matur mulih ngoten niku kula mung badhe sanjang sing do purun duduk manis jejer-jejer kali jejer ya tepung talitis niki pancen calon-calon penduduk swarga. Kalau kairin juga muka-muka nilainya panjang umur, berkah rezeki, anak putu soleh-soleh. Keparang yang kan dipun gajang-gajang menawi kita palasko, menawi kita tilar dunia, menikah betul sanes kejari namun dikantuo husnul khotimah. Selanjutnya pun solawat solo salam mugi tetap kunjuk wonten mersa dalam Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Janji priagung ingkang dipun wastani Gusti Allah wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah mboten ngutus supaya kejaba supaya Kanjeng Nabi niku dadi rahmat kanggone alam sakisine. Terus wonten melih menyangkut wong urip niku ana tata krama ibu-ibu. Gusti Allah mastani Kanjeng Nabi wa innaka la'ala khuluq
bin Ali temennya seliramu Muhammad iku wong sing agung tata kramane. Mula kula panjenengan sami nak mireng nangise Nabiullah Adam alaihissalam sing sering damel pujian. Pujian niku antara Adam karo Ikomat. Niku kenapa kok digawe pujian? Soale kiai-kiai ngertos niku waktu-waktu mustajab. Waktu-waktu sing ijabah. Mula diseseli kalih pujian. Lah niku larase mawon nek ora mudhun maknane. Niku dengini niku. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Monggo sarang-sarang. Rabbana ya Rabbana Rabbana nonton rahmat penjenengan diparil mboten nonton pangapuran penjenengan yektos kula menika dados tiyang-tiyang ingkang rugi. Dadi nenek moyangi menungso niki didik umate supaya ne ana kalih perkawis sing dibutuhke. Siji ibu-ibu jarene wong Magelang iki nak matur menungso iki singkatane menus-menus kaki yang dosa iki nak ora ana pangapura apa kuat nanggung neraka. Nomor kali butuh welas. Apa hubungannya kok butuh welas? Lah kira-kira apa durung mangsa nak sanune kebejiane urip kula jenengan pun cukup dadi syarat kangge kasuwarga. Niki kerontong-rontong niki di terus ke mengisap sami nangise Nabiullah Yunus alaihissalam subhanaka ini kuntu minan zalimi la ilaha illa anta. Niko nak subuh zaman walid niko subhanaka ini kuntu minazalimi la ilaha illa anta diwolaan. Terus melesing dadi kesenengane munajate Gusti niku sing nganggit Syekh Abu Nuwas sing dikenal Abu Nawas. Ini dipun doa apa? Ilahi nasta'in. Tambah
cetake donga wau Pak. Duh Gusti kula niki napa pantes dados ahli swarga. Lan kula napa nggih kiyat nggih menawi ten neraka. Ya niki niki perpanjangan donga Nabi Adam. Lah kesane iso tetep entuk dalan napa mboten wonten. Fahabli taubatan wa fi'lubi. Kula ajeng bali sinten marang mboten bali kepenak. Kula tobat. Tobat niku maknane bali. Sadar. Lah ajeng nyuwun sinten malih jenengan ingkang agung pangapura. Kula menangke agama niku sageta nerangke atas nanane Allah sing tanpa winates. Diparing sepiro gedine dosa manungsa kandakno yen pangapurane Allah iku luwih gedhe. Ya seumpama ana sing rumangsa sangune kurang aja cilik. Kanjeng Nabi nggih mboten pegel apane jenenge. Mboten. Kanjeng Nabi mboten. Pramila niki maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jenengan syukuri soale kanjeng Nabi niku sing nuntun kenal Allah nuntun dateng kesaenan supaya dadi syarat ditresnani Allah. Engko nek wis ditresnani Allah niku kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Nah wis ditresnani Allah niku tetesane dikapura dosa niku lho jenengan. Lah nek wis ditutupi aib dosa cacate rak sing ijek gen kebejiane. Ora kita sithik cilik nek nak dosa wis ditutupi. Niki perkara sepele iso dadi titik syarat kasuwargane kula jenengan. Ya tepuk. Kula Bapak Ibu kula jenengan niki jane nggih direken wong kerontoronto. Ngoten Pak. Lah kok kerontoronto pripun? Lah Quran sing jenengan cepengi. Quran sing jenengan maos ora ketang sak huruf sak huruf. Niku rak nate diungelke Kanjeng Nabi. Berarti nak wong kene wong bateng kok kober deres Quran berarti nafasnya jenengan kuwi kelebon nafas suci Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya niku mawon fadilah nak diterangke niku ngentekke jam nok pidato nok panggung kula-kula niku eman-eman nggih pengajian nok panggung-panggung kae kok ora digawe nerangke fadilah sing agung ora gawe ngajak rukun ora digawe ngajak kok dikotori karo kaya ngono wong kula niku anu kok Pak Lurah iso ngaji nek kene niku sing kula matur nuwun ya Rasulullah wong niki majelis jenengan kok kula entuk mangkruk-mangkruk ten mriki kula niku jane nggih amin sewu kula nggih. Kalau ajarin nak majlis ngeten iki diisi kalau sing ora diintui kanjeng. Nggih Bu. Ya. Mula keronto-ronto Quran wis nampa. Terus sing jenengan linggih niki to Bu, Pak. Niki rak majlis e kanjeng Nabi asli. Wong sing pertama taklim niku nggih kanjeng Nabi. Lah terus niki masjid niki gemblondong api niki rak dawuhe Rasulullah kon gawe langgar kon gawe masjid gila Bu. Lah niku kudu jenengan iku sing perintah sinten Kanjeng Nabi. Mula ibu-ibu nak kanggo kudu nak ngagem kerudung niku kersane nyambung karo sing perintah mbok lebokke mbok nata penitine mbok nata malah ngujure nggih dening mila salat wong masyhur sayyidina Allahumma sholat. Orang kok nata kudu kok mbek bermimil. Pak ane lunga duwe terang ninggal.
anak rel kan jajanan berlipat terus. Yeah. Kula anak jenengan iki rawuh tenggene pengajian. Wis ora mudeng ceramahe. Yen niku jenengan wis dicatet bi hurmatin nabi kan. Hormat kanjenengan. Apa kudu mudeng ta, Pak? Ora kudu. Wong kabeh iki diterangi angel kok. Saya diterangi malah do dadekno padu kan. Nak medsos kok kene nerangke ngene. Kene ngene. Kono ngono. Beda pendapat karo beda pendapat. Beda pendapat karo beda pendapat. Geger kunci, Pak. Nggih. Jenengan nandur lombok. Dina-dina jenengan tiwai wis wong kono diomong-omong. Jenengan nyebloke mineh cukul pisan gitu nganti berkahi didahar karo anak putu kadang ya dilungke tangga teparu niku wis kok ana gedhe bahas tukala naudzubillah nggih mulai tambah kerontok-rontok ngelih lah wong sembarangan tutup kene petok kanjeng Nabi mboten ate runtang-runtung kaya sahabat mboten ate. Gandah neo. Gandah neo niku basa Jawa Timur, Pak. Seandainya niki wong nang ditemu buwak lalu. Wong gatek. Kene iki kok tau petok Kanjeng Nabi ngono, imane wong gatek edape kaya apa? Nggih. Wong semare Gus Yusuf itu bayangnya Mbak Khudur itu ngerti ini ku bayangnya Mbak Khudur ini ini ku takzim karena gurunya menangkap lalu kok kanjeng Nabi mulai Bapak Ibu sekalian kalau sowan mriki namun maknya badai parangi perso siti ngono ning kuwi kok nak dianyam nang desa Pak Lurah. Dadi aku. Niku. Kula Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rumiyin nggih. Dawuh besok ana wong jaman mburi aku ora tau kethok, ora tau tak luntur. Ning tak daku minangka ikhwani sedulur-sedulurku. Mong jalaran sangka lempiran-lempiran kitab wae kok. Wong-wong buri mau wis do iman be engsun, do kelakoni kebiasaan engsun, tur do kangen karo engsun. Engsun dhewe Kanjeng Nabi dawuh kangen karo wong-wong buri. Sing koyok mengkono. Saiki seumpama wong datang kene iki ana sing do kenal medsos, Google apa, tulung dilacak negara sak donya iki kathah ning sing paling muslime terbanyak niku Indo. Ter muslime niku wonge unggah-ungguh rukun soalen nek mlebokke Islam niku pancen mboten ngangge tukaran. Mboten ngangge bentrok, ngangge pintu kabudayan. Piro suku bangsa Indonesia 740 suku. Berarti setiap suku bahasa sing beda iki mau ana jenius lokal kaya Kanjeng Sunan Kalijaga nerangke iki Islame iki Jawane tok mergo jembare ilmu karo jerone ilmu pinter goleke dalil iso dijodohke gawe nata gebrayan agung njur ditembangke lerimer lerimer tandur tak ijo tak sanggo sing dimaksud temanten niku jejere iki Islam iki kearifan lokal iki mau iso tok dirukunke iso digawe temanten peradaban sing nata endahe masyarakat Indonesia
Wongsulalem. Niki mula apa lurah? Masyarakat gen rukun gen guyub utoh rukune kuwi nak pengajian nak ngundang kiai niku aja anggur kiai nak iso kiai sing model ngene ngene iki maksude sing model kali jogo pinter jodohke oh kenapa kok iki ana tumpengan ngono kuwi oh kanjeng Nabi nak dahar padha mboten nate piyambakan oh kenapa iki kok ziarah nggawa kembang oh kanjeng Nabi soalnya nak ziarah buta pelepah kurma terus lah kok ora niru-niru persis pelepah kurma terus lah itu kok nanti lah kiai njur niyaske dipilihke barang paling apik namine sekar mulo nak wong ziarah kubur niku diarani ngono ku. Ya wes padha menawa. Mula ana vokal aku pengen mau jenenge pas muni dhewe nyekar. Wae nak diunekno kan larak ya. Dinggih. Orang gak elok guru ya. Dan ibu datus tian sing ngeten iki lho Bu. Mulai ibu-ibu zaman kuno ora ana wong wedok sing rawus wong lanang rasane tangga tumbak jujukan. Soale apa? Ilate disumpeli susu. Nganti ora iman duwere. Sing penting ilaku ora rawus wong lanang. Wong lanang kok kok rawus iki apa nembe nanggan lali. Saya nggak tahu izin dengan dia sopo. Bu, waduh, kenapa garwa jenengan kok udut? Lu kadang ngomongnya wong wedok iki ana celek ite, wong kula ngalami ya sak meneh rabi. Aku rada kajian iki lak nak pas nek panggung nek omah wis entek wae. Ramu sih. Ono kadang teleki ning membales menango ya ora terus ngilingi labuh kok koyo sing diterangke Mas Kiai mau. Pas nglairke kita ku aku kerep nunggoni ya Allah. Entek ngeden nanti terakhir bayi metu ki mak. Sing suwe mau ngapain lo mas kiai jari oh tapi lo macam mana anak lo sholok kok bu bareng itu wedok kale bukan kok gampang kan kulit kelingan pulang di namung pulang itu terima ngebut ke sarung kok suami oh oke pulang kong lana daripada kelanak hati bojo jur luwe becek lambene disumpeli udut berarti udut memiliki peranan menghadang omong elek sing mungkin muncul lagen orang marahi iki rokok dari membunuhmu ora wong Jawa duwe pepule kaya godhong pepaya dikai lengkung dadi lalapan terus gandum dikai awon pawonmu dadi keripik ini lah nak iki nikotin ya kudu tidak ingat dan kopi dan syaratnya kopi ini itu emas gitu maksudnya kopi panas lagi gitu nah rokok tok memang bako nikotin membunuhmu ini nak berbedan kopi ini diubah merokok bisa menghidupkan malah ini ada kitabnya pak namanya alkohol buat duhan judulnya kopi dan rokok sekarang Syekh Termas kitab fikih tapi dikarang kangge sikiran bisa dikosidake ya ini kan bu ya meneng-meneng jebul ngemut rokok kuwi
nata rasake luwih gedhe fadilahe ginane soale daripada kok bojomu ngemut pentiling wong iki tambah kowe ora perlu dunyo akhirat. Ya Allah Gusti, wong Jawa iki nek dicek kiai sangka Kanjeng Nabi wis diglibet-glibetke kok ya cek dadi sia-sia. Iye to. Lho wong macul wong budake iki dikira kuwi ora kanggo pengalihan daripada nesot aku tak lunga mbok-mbok apa kok kuwi gawean. Sing penting aku wong larane bojo. Kowe nak nesu mbek aku njaluk utane ta. Pamit sedhewe. Menghindar. Mula kula nek ana gone kota-kota niku sing tak tamake napa Pak ora gedung bupati gedung DPR gedene ati wong tekan becak lho Bu. Ya Allah, ngenteni penumpang ora entuk ditumpak dhewe. Sing penting aku ora nyolong ora garuk ora nodong ngono lho Pak. Nggih. Mula utawa masyarakat kene itu Pak Lurah ini gak cara di ragam diagram ini kayak kece sepuluh ini rakyat, ini lurah gak ada apa-apa urusan ini kok pucuknya itu nah ini umat pucuknya gak diari yang belum boleh uang itu kayak ngeten itu jadi rasa aku tuh uang-uang itu ngerti dalil tapi gak usah kowe nyontoh kiai kuwi selamat dunia akhirat. Oh, ngaji ora kok bareng ngarepke wedhus saya. Yo yo ibadah. Ye. Wono ki lho, Bu. Lah niki, niki rakyat niki murah. Nah, nak niki umat niki kiai. Ana pucuke dhewe-dhewe. Nak jasad pucuke kok. Lah nak jagat niki pucuke sing iso dipanggil Kanjeng Nabi. Bono, soalnya Kanjeng Nabi ini tak jali soal Gusti Allah yang kena kok dulu menggain contoh ini yang kaya apa dididuh ini ku lho Kanjeng Nabi ini lebih gitu bono, mula anak-anak fali rabin kullu hamdin jala ayat suruh ha-ha-ha, ini kan fali rabin kullu hamdin anggota singkut juga niku mula lawang kene lahiran kowe do seneng syukuran ana ne pilihan murah dadi yo ana syukurane yo mijil apa dadi ana syukurane la iki iki ana wong disebut khairi khalqi khairil bashar khairil anam niku ora trimo kula jenengan Pak dikandake adunya sa'id. Adunya seandunya seneng Bu berarti bunyi jagat langit bumi ini nak didulah riwayatnya mergo seneng atas Nur Muhammad untuk dijedulnya ini halo bes, ini nak kalau jajeli omong terus niku otak ini pun jeblok Pak. Jadi ngaji niku aja uraian terus jeblok Pak. Nah aku terima kan pidato kaya senok medsos ke anggerin jeblok satu loh saudara saudara kita lihat Indonesia rusak semua hasil rusak yuk ambilmu pembateh yuk aman kok pembeloto rumah tangga rusak apa pikiran aja ngedak ya. Nah ngelok lukisan ireng mau sak titik kok gede bingkai lukisan aja ngelok sampe bawa itu hanya setitik gelok no warna liane sih kayak kaya mau ape lu ini ku melawak berdigaya khusmi aja ngelok elek ilmu soalnya jadinya ngelok elek ilmu ini jajannya bibitnya sama elek hatimu sempok utak elek jadi jodohnya kue ngelok elek ilmu. Ya. Lho. Lho, wis saiki terserah selawatmu
apa dikaya syukur alhamdulillah wa syukurillah azka sholati wa salami li rasul. Nah ini diarani hadroh sangka tembung an-nabi ya hadiri. Terus i'lamu ilman yakin anna rabbal afrodha salawat afrodha rasana penek an-nabiyya man hadar an-nabi khairul bashar wa dana lahul wa nazal segampang bu rola al-badru aina min sami terus apa? wajabah ono meneh ya walau amir naku layaumin li ahmadah maulidah kot karena wajib jadi sing dipertahankan itu wong Indonesia itu mahabaya karo kanjeng niku anggar utok islamnya utok wong-wong londo muni ngono gue enak kumang orang-orang islam aja kok orang-orang ajarannya mahabaya di Muhammad itu gua enggak lah islam kekacil juga. Nah Indonesia tidak bisa. Justru Indonesia ini riyoyone iku nanggone maulid nulor kerajaan awet biyen jenenge ana grebeg mulo. Bodone mulo. Soale riyoyo loro iki sing perkara sing digawa. Lah nek mulo iku wong sing gawa perkara. Kudu luwe gedhe tinimbang perkara sing digawa. Niku sing dawuh sing kita udan-udan sing isam kabar. Niku udan-udan iki anu busane dikoyoki ibu-ibu to. Anggere anu ana sing rodok piye iki kok. Tapi di sini kalau manggil bangke semua. Tak kira teman yang cukup licik, mulu ki pora abot. Aku yang mikir abot tenten aku sing nyonggok kok kue nyawang kue rakuat. Cukup wangi, iya bu ya. Terima salam si nawang kue kok ramah ya. Kok dadak moyok uang. Ayo, duka tak bunyun apa? Mulai ini mau diarani apa? Hadroh, hadir. Kue gembur-gembur ini menghadirkan Rasulullah. Soalnya nak kajian Nabi, kok celuki? Ini moro. Moro nanti mau aku ngugup ini, ngugup ini. Dan nak pelali, berarti kajian Nabi pergi dari hati. Mulai kue kan nanti kajian Nabi pergi dari hati. Ini nangis. Gelis nak ketemuan ke dongengan, nutupi goblok. Soalnya, kaya kau nganggu hak dua kira nutupi cendera. Lu ayo kita kok cendera tak buka apa? Anggur saya sorak lu ya pokoknya anggur seni so. Aku senang deh kue dari mana ke keplak keplak ambil kau berate, di keplaknya berbeda. Ini selamatkan. Ya tarik sepilih di sanggur-gurnya bu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala alihi. Allahumma salli wa sallim. Iku sakit iku lah kok. Di boleh ikon. Kau macam ini yang mata keringnya. Mana apa jam mana? Kau ini mau ini ditakluh ketika musuh. Aku takluh kau sih. تبارك الله في قديم بركة عظيمة في الدنيا وبدا لازما مولاي
Thank you.
Niki rawuh ugi tari sufi Magelang niki kan sam manggon endi kok iso setor foto. Kan sam manggone pun di dunia. Dari Magelang. Kang Kingkin, cobi-cobi jumeneng Mas. Gus. Kan ana fotone iki kok kirimane bolo. Bapak Ibu sekalian, itu namanya tari sufi sebagai ungkapan gembira semua karu-karuan kali Kanjeng Nabi. Nah itu sanate mungkin Kanjeng Nabi ayat terakhir temurun itu Al-Yawma akmaltu lakum dinakum wa atsamantu alaikum nikmati wa raditu lakumul islam adina. Sahabat sami sedih. Dalam sedih terus Kanjeng Nabi dawuh yuk syaril mar'i ma'aman ahada. Aja bersedih besok Allah itu kita kenal. Ya Sayyidina Abu Bakar pengajeng Kanjeng Nabi jur jumeneng terus mulia kata sendiri jubahnya sampai tercintai. Terus dikategorikan Syekh Maulana Rumi Kanjeng Nabi ora perintah ora nglakoni ning nekseni niku kategori hukumnya sunah takririyah. Sami kali rebana Kanjeng Nabi boten nate mahenke ora tau perintah ning sering ngersani niku kategorine sunah takririyah. Lah niku anu Pak Lurah kena gawe tombo bocah sing ora korban narkoba utawa minuman keras. Tombo niku cesplak boten sambai kan. Sing penting mari wae alhamdulillah. Niku nak wis mari muter niku sae soale ndase dhewe wis tau muter-muter wae. Bon iki kula teruske mangke kula nggih mboten ngantos sonten-sonten. Kula niku keng nyawi Pak mula penari sufi niku benten-benten iki. Niki keng Bojonegoro nggih. Niki Purwodadi, niki Kudus, niki wau keng Ponorogo. Juga sing kalih setri kok malah lulak-lulak betul. Di tata-tata. Oh, gentosan jenengan niki punya sing solawatan. Nah jenengan solawatan niku cara kok idae ngene. Juilal lisanu awal fu'adu dalilan. Jadi kuningnya lambe suara niku tondo jenenge. Nah jenengan maca selawat berarti di sana terpercik nur cahaya Rasul. Jumlah lisanu alal fu'adu dalilan. Mula nak bapak-bapak gondo apa gorengan bukan orang aku jentara apa pak. Oh iki anu budi bakar terasi apa goreng gede apa goreng beranak aroma ini pun kecepeng mula kabeh niku nek ana ngono nek ketemu sanate iki kok iki iki gondo iki oh kok kene kok kene kok kene. Lah nek kembang niku layu niku apa gondone ilang mboten mboten kudu cerdas golek ana nok gone fermentasi air minyak itu kalau ada air minyak mawar ada melati kenapa Kanjeng Nabi pun suwargi apa gondone ilang boten boleh ada no ulama warasatul anbiya makanya jenengan bagi kecekel gondo wangi ini Rasulullah melalui kisah-kisah sediaga lu mana lu aja kehilangan jejak kalau kalau suwun masyarakat mereka aja ada sama kulai aja sembrono mbek kiai. Maksudnya aja sembrono iki nak sowan kiai iki aja sampe wong-wong tok. Ya sowan kiai niku kudu gowo-gowo napa? Gowo anakmu gula kopi iki urusan pendidikan. Jadi soal itu gondo panggil ke Rasulullah itu cedaknya dia gawan apa? Kok anak terus ya gula kopi banget.
pas digawe bon makin jenengan sih malas wal habibul ladzi niki dahara unjukan Pak Sugoto di Moske Kalimantan itu habet pau niku nak jenengan rahabi sewu kesayangan lebih kenawak sewu penyakit medal makanan ini gak bunga ya tambahin lagu kebangsaan syukur dari yakin ku teguh ana bu niku sing aran Hang Tohar Habib Husain Al Tohar pamane Umar Habib Imam Tohar tunggale sing dikarang 17 Agustus di warna merah putih bangun pemuda pemudi sing aran lagu kebangsaan itu santri sinten mawon niku Ismail Marzuki, Bagus Budi, Yr Supratman itu, Purworejo itu, Dadah Rayi namanya Siti Aminah, pasti situ. Nah, Yr Supratman itu yang berdua. Ini kan people all do. Wal Habibun Nabi, Maula Yasa, Ya Rabbi Bil Mustafa, terus Ya Al-Hanan, buat ditambahin lagu kebangsaan, Allah nopo cepet, manut komandemu soalnya lagu kebangsaan ini perlu diangkat ke permukaan supaya anak-anak milenial ini ngerti yang negara aman ini labui para pahlawan-pahlawan ya wa'ibah anna fa'anta kori Rasul senasan jenengan ini sampun suwargi yang tengah hati kok sedih ya soalnya mau sedaya napa-napa tutup meriki in masa niatilu fa'anta rokin lamun toh kula niki nandang susah sauger kemutan penjeningan ya Rasul jebul susah kulon ini orang-orang sak kukuir ini dibanding susahnya penjeningan mulau karaos penjeningan dengan sani terjadi perjalanan Allah sak gede-gede ini susah hijau gede susahnya kanjir lawang Jawa nak pujian ya Masya Allah rimayate Nabi kita nanti nyebut Masya Allah Allah Buya Habibullahi Durja Oh,
Indonesia dengan tangisan air mata karena berpisah dengan alam yang amat indah. Indonesia, Jepang nek kejem ya, wis ora umur. Jepang. Ora umur seumur jagung diece wong Jawa. Lah wong kok duraka. Terus mele PKI lah wong dene iki dinae wong sing luhur Pekasan ini saya ngalah, ngawah. Luka umpah-umpahan mengganti ideologi komunis. Ya kukut, Pak. Nah, ini menengi. Komunitas util-util ini dekat yang ketingkah. Ini kok rauh umur suwe. Rauh umur suwe. Tetengah ngawak. Wong Indonesia, wong Jawa, apa meneng? Lingkir wewe silo. Kau luwe anu meneh takhiyat akhir kaya sing nuduhake ninggek wis welas kok kowe kok pongah umpak-umpakan oh bedi biasa tentara polisi ora nyekel kowe kena kualat kowe nggih ya ngono Pak pokoke rasa do paten-patenan nggih sing sabar pokoke suwe-suwe ora yodo mati dhewe-dhewe. Bapak Ibu sekalian, niki acara minangka mukadimah kula kangge ngaji. Nembe mukadimah niku wau. Lah iki temane namine birul waliden disebut Mas Kiai. Pokoke wong iki nak pengen wis mati aja kok anggap mati. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'u walakin la tashur malah-malah anak meneh akhul ilmi khayun badha mati wong dene ulun iku urip sak badane mati nah akhul jahli mayitun qabla mautih nah wong bodho iki padha karo mati sak urunge mati
Lah mula Kanjeng Nabi dawuh tasodaku li amwatiku. Sedekah ana wong-wong sing wis mati. Antarane roh. Nak dasare donga ya robana. Nak donga iki kok. Sapa wae sing mati di antara kita semua. Nggih bagus dungane. Robana firlana. Walimalikina warhamhuma kama robayana sohir. Lah tasod aku li amatiku. Lah nek dikae kok mati ki ya apa ora ana liya kalimat to liya. Nggih Bu. Kula ngono ki ya ana sing ora mudeng, Pak. Wong wis mati ra ana barang ditahlilke. Ora masuk akal. Ora kok ora masuk akal. Akalmu sing ora masuk. Akale sing ora masuk akal. Wong sembarangan apa akal. Lah Gusti Allah kene ra ketok yo ora ono. Ngono. Laisa kamitslihi syai'un. Nek wong Jawa ngarani tangkinaya ngapa. Ora iso digambarke yo, Pak. Aja pane ra ketok mata yo ora ono. Kaya wong mati pene wis no alam barza apa yo yo ora ono. Ora ono ki matamu ora ono. Kok aja ngarani ra masuk akal. Nah, mula wong sing ngono kuwi ilmune ilmu rasionalistik. Nah, wong Londo ngarani empiris, lan nek wong Arab ngarani ilmu logika. Sing dipercaya sing ketok iki. Nah, rumusan angka-angka iki logika. Akal. Lah logika iki bahasa Arabe napa kok? Mantek, napa kok? Mantap. Mula nak wong kok urip berdasarkan logika. Cirine apa? Hitung-hitungan. Cintane kelase dereng masuk. Wong seneng mbek bojo kok hitung-hitungan. Iya kan? Wong seneng mbek Kanjeng Nabi kok hitung-hitungan. Masyaallah. Mula mantap iki mau terus wong Jawa ngandani halus lho, Pak. Mantap, mantap. Takkan mulakumu angisi mbok yo ono kandang enak mantek. Soalnya apa kok ngisi-ngisi ini gak seneng aneh moyo impun yeh ngisi-ngisi ini soalnya wong tresno kok diukur akal ngono padane wah bojo sing lanang ganteng sing wedok ora patok ali ora tok ora masuk akal. Ora masuk akal kok meter tresno kok ukur akal yo akalmu sing kobong, Pak. Oke, niku wau mantek. Ya mula nang kandang gawe. Maksudnya apa kok nang kandang? Ya nak meh jeblak lambemu ya nang aliramu dhewe kono aja kok umumke nek ngene wong umum kon rusak tau geran umum sing beragam. Monggo sak jeblak-jeblakmu meh muni monggo nang nggone padhamu dhewe nang kandang. Aja padha kok njopo, njopo iki beda mek kowe nak kowe ati murah momot ora jengkar ya. Digepuk uang sampe. Nggih. Yo ngono kuwi ilmu, Pak. Wah. Tembange apa mau? Ya. Diplasake wong Jawa meneh, Pak. Wong Jawa iki ilmune plesetane dhuwur lho, Pak. Wah, padane golek ana tepake kontol. Kontol iki ra ditepak kon ikhlas. Anaknya tepake kontol yang itu keturunan. Keturunan itu tepake kontol. Bu, saya ingin ini
disusun nanggone ilmu wong sepuh niku namine uwit. Ayate syahadat, ayate uwite iman, uwite napa godhonge sholawat, godhonge napa godhonge rata-rata sithik wae kata temennya godhonge cilik niku kata nak sing nombo sithik gedang. Gaya apa? Ya gaya menampung cahaya. Wahai zikir, mula ngarani buah kupa soalnya potongan kata Allah ini disebut kata itu wahai zikir. Mula wakil ini kita tak gunakan ke pasar, ke oma, ke tegar. Nanti hati ini jeritin Allah terus diterangnya kok paham ya? Oh Allah karena mana? Allah iki ra keri. Ana meneng ndel. Delala. Ana meneng nak gumun. Wala. Nak ngandani rambu gula dala. Eda. Nah ana wong kemaki mayu ya bagus ya. Allah. Gimana, Pak? Ya terus meneng ana sing paling pendek. Ya. Lagu-lagu dikira main-main, boten. Lagu jalalah Allah sing dugae wiridan. Niku sangga asluhu walaha ya lihu ilahan. Walaha iki nek diwaqofke ha iki bahaya. Kaya ngono ki sapa wonge maning Allah luhur wekasan. Dadi apa wae hubungane sing disebut nyokro. Manggilingan, ini udah nono Allah ora ketakon. Nak nikmat ya syukur alhamdulillah. Nak susah ya sabar innalillah. Jadi hati ini betul hati kurun ketakon. Wang khairihi wa syarihi ya sbiyemna minallah. Masrah uripe pak. Wah nyenang ke ngobi seger, dahar seger, ketemu wang seger. Uripe seneng terus. Wang Allah kok dereke kok piye. Nek nak rangono ra enak kabeh. Wong ketutupan yo wo, ngombe ra enak, madang ra enak. Kelong iki sepo rasane jowo. Ya kowe ra syukur kok. Ya, terus wae pikir kembange puji puji. Mulai sing digawe niki ngkole almarhumah ibu Sariyem iki engko anak turune bagi hari ini seger itu. Soalnya Mbak Ibu Sariyem ini wis dadi oyot iki ra kependem lemah. Ning aja kok anggap ra ono. Kaya oyot iki ya ra ketok wong kependem. Ning gebiyuren kaya ora nate seger, engko nek ana wae bali sing nyiram kuwi. Ngono Pak. Oyot iki gebiyur, mula Kanjeng Nabi tasok gaku ning ambek iki. Mula carane mula nek ana wong do kecengkangan rontok godhonge kok rontok kapane. Lha tak tuding. Kok ora tau gebyur kalimat thayyibah mbek wong tuane. Ngono kuwi to. Gebyur ora sego. Ya tak trimo rontok urusan dunya. Ya nek rontok imane pengen ra ketok yo dianggep ra ono. Akeh Pak mung kena paham kaya ngene. Tauhid wis rusak. Wis sakit. Wes iki diselingi iki intine ngaji kuwi to. Bali diterus-terusno niku. Ambian. Diterus-terusno iku dunite nang kono Bu. Eh, nanggone tasawuf baku li anwat iku. Mulanjur dilagokno napa? Turi putih. Terus pucuke kae mbok kira kembange lagi kerabate mesti maca gondo arine Simbah Sariyem soalnya jenenge emak Pak. Kula dhewe niku karepe tuwa-tuwa ben kembang emak ya gak bundut iki. Lah bengi aku. Lah emak niku nek cara Iwan Fales jarene ibu niku cintane seperti udara seperti apa?
Udara itu bahasa Inggrisnya air, makanya air pot udara. Ya air itu bahasa Arabnya maun, Gus. Ya maun itu nak diwocok dan saya makok jenengi ma. Iya takut takut ma. Ma ibu induk sesuatu ada induknya dan itulah keharuman yang kita terima dari ibu kita. Ayo diselingi turi-turi putih. Turi pertama tak aturi ya tak kandani. Ya kok putih? Niki kain kafan. Mula kenapa kok tadi sufi biji sedulur? Niki simbol pak kok kuburan wis tak sundi. Ya kenapa kok ninggi patok? Ya kok eling mati. Lah mati ki ana pirang jenis ya loro. Ana sing mati jasad ki rasane do paten-patenan. Ki soalé kok mati dhewe sing dipateni nggowo pak. Ego ya, mula ana hadis mati ya sak durunge sira mati. Lah soalnya nak rapok pateni iki mau irodi egomu iki mau. Engko seringkali ada dua keinginan. Karepe Gusti Allah pas sembahyang jebul kowe mau coba. Nggih. Lah mula niki simbole atribut kematian, aku matikan ego nafsuku. Aku nyalakan cinta di hati. Lah kalau melewati ri terus ketemu mawar sing wangi pak, melewati nafsu ketemu Gusti Allah manggon no ati jenenge langgeng elenge kali Allah kali bu. Terus nuwun sewu turi yang kedua metu sapa ari-ari iki ya putih ning atine hasilnya itu suci pak, metu sapa ari-ari. Terus loro-loro ini podo celeret nibo nyembung pun nak wis wayahe mesti mati. Nah wis mati di gotong kereta apa? Jawa rodone rupa jujugane tanpa bantal turu dhewe. Terus ditutupi anjan diurugi disawur kanggo-kanggo padha nangisi padha susah anggone nyawang terus dipatoki loro nak patok siji kuwi tenger nak loro kuwi tenger-tenger kuburane dilakoni oh pamah sedaya pawon ya kula suwun sabar wong mrikane ya gentosan nak omah genora laut genora sintru pokoke tumrape wong tanah jadi agama agama haji agama diagam urip niku asyik mula ana selawat jenenge ya asyikal mustofa asyik dhewe kan jenenge iki asyik urung tangi turuwe ana tahir kula dua salam tangi kesubuhan basubuh kliwa terus besok dulu leren sedulu dhuwur puasa leren sedulu ora mari leren dulu isa ben isa kadang jek ana ugles rapat RT RW ngaji kesel turu sesuk kono meneng wis kok ngono terus mangke suwe-suwe pejati ambek dadi aja njaluk suntik mati dokter kaya wong londo iki marake ra dicabudaya kaya kene dadi tuwek-tuwek do njaluk suntik mati dokter Pak bayar nggih kula ngertos piyambak teng Amerika Serikat niku rikala kula ndelok TV iki ana siaran lho. Nah ini siarannya Voice of America. Nah caranya metro ya. Jadi akeh wong kono di jalur suntik mati nak tua pak. Nah ini orang tua-tua nek talajo melu toreko, melu kumpulan ini. Asyik. Ya asyik kalau misal. Yo, saya ini tiga jawa. Turi-turi putih. Turi putih. Eh, tiga isulok saya tahu. Turi. Sokor rotok dhuwur. Turi putih di tanduk turi putih di tanduk neng kepon aku aja beli dulu salah ono seleret ono seleret
Ono celeret Tiba nyemplung Mbak Ira Kembangi Apa Ini jadinya kowe ku aku malah ngomong. Yo, turi bebe Jawa, Tura Jawa, Kata Tuhan, Kata Cinta, Jawa Tersebut.
sehat. Allahumma salli wa sallim ala. Lagunya saya cepat. Muhammad Muhammadin. Anda dapat mengambilkan isyarat. Saya urungnya macet cepat. Daripada bidawan miwak kita ini. Cepat naik. Allahumma salli wa sallim ala. Sayyidina wa maulana Muhammadin. Kepengen awakmu wangi ngalai sidik nyedal tukang dodol minyak kurang dileleti utawa disemproti lah melu-melu wangi ini ku ngilmu jamaah sembahyang kok senengane dhewe kaya khusuk-khusuk lah nak gen keterima nak langgar masjid sedelo. Gue orang keterima dikatut kesin khusus kalau lo bu, dungo barang wonten pak, seneng ada dungo pak dewi kalau mandi mandi gue. Yang ini ki, kalau kumpul yang ini ki, akhirnya gue nak dungo, dongeng nak dewi ramadi adalah kesuruh karo nafas lembong saya mungguin Allah wangi ngamini jenengan dungomu malah diijabai. Ilmu jamaah, nah ini. Ono nak selawatan rada diam. Kurang cepet nang. Tombo ati apa mau? Nyaket. Purun ngaji. Purun dilampahi. Napa? Harus diulang tombo atinya ger purun dilampai niku solawate cengkoke Idalaela ning Idalaela iki ya kok dipaste solawat-solawat kok pondo solatullah. Terus ayo dipasang bareng vokale meneng tombo ati. Thank you.
Indonesia niku jane kopi paste selawat-selawat nang pondok-pondok kuwi terus dikarang kata-katane ngene lho Pak. Contone kaya Bos Plus, bukan lautan hanya kolam susu. Air dan jalan cukup menghidupimu. Tiada gade, tiada topan kau temui. Ikan dan udang menghampiri dirimu. Cukup Bos Plus layaknya nak tuban. Mestinya tuban buat santri. Gade pindah Jakarta. Dileh kuwi kata-kata. Ana meneh. Evita Mala. Ku menangis. Menangisku karena rindu. Ini jiwa apa? Ya khairul hati lil anami tasama. Pocok badane antara lagi diubah. Mau makan teringat padamu. Mau apa teringat padamu. Ini soko ya khairul hati. Ini pocok bu bantoye. Bantoye. Kenapa tak pulang-pulang kalau dia selamat bu ya taibah ya taibah liane apa nih? Oh kata kalau nak gulai hidup tanpa cinta bagai taman tak ini ya bagus ya Rabbi bisoli lagunya Wong Sumatera ala Muhammad ini okay. Ya Rabbi salli alaihi wa salli. Oh, ampun kaget nggih suara kula niku pancen rada sae. Apa ne wes ayo, nek lagu-lagu sing saiki selawat padane ibu ngono iki to. Tak terbayang rintihan. Yang zaujati nah terus di translate ke Indonesia ngono ana meneh selawate anu apa sabian iki ta iki rak sangka anu cubi-cubitan oh cubi-cubitan ya la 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 ya Rasulullah ya Abu Bakar ono kesamaan sama ini sing ngonangi kula aku nang dungu piye ya iki kok kaya iki kaya iki ketemu lho Pak kaya Ahmad Dhani iki lho laskar cinta tebarkanlah benih-benih cinta ngono ya wal badawi tapi ketemu lho laskar cinta wal badawi lillahi wal badawi bi rasulillahi wal badawi laskar cinta tebarkanlah benih-benih cinta musnahkanlah virus-virus benci virus yang biras bisa rusakkan jiwa. Nah. Wes-wes kita indah ibu. Jadi kula nyuwun pamit awet kene nang kula telung dinten mboten langsung. Kuring ning yo mbek nyambangi niku tari sufi tari sufi. Ngeten iki sak Indonesia ana 3.500. Oke, niki kula ketemu mriki kangge nelengke wong pasti khol dadi zikrul maut. Sing dipateni nafsune sing dimpake katresnanane. Kalau tiyang kampung dikei tali Gusti Allah nggone Quran Aziz karo Haris. Nama sedulur susah melu susah kuwi Aziz. Lah nek sing Haris ana sedulur seneng
melu seneng. Nah kok tutupi jadi jengki. Sedulur susah malah dia seneng-seneng. Sedulur bayar syukur malah dia nusahnya syukurnya sedulur. Jengki namanya Pak. Nusah kabe. Ketutupan dulu. Kau gak kalian ini ingin. Kau gak kering ini kalau langsung dengan bagi nyawang pulau ini. Monggo pulau ini. Kedosan yang tumbuhan sedoyo, sedang kondur, damai di hati, rukun keluarga, damai Tegal Rejo, damai Magelang, damai Indonesia. Bismillahirrahmanirrahim. Lakal hamdul kamalan bagul jalal wajikal karimi maniatini sultani ya halim ya halam ya malibu ya mubin balanak libu syai'an ila anta ya mu'in Allah mafili mu'minin awal mu'minat wa muslimin ala muslimat khususan ila ruhi abaina wa ummahatina wa ummaina balatina wa ikhwanina wa akhwatina wa astiqaina wa akhidaina wa masyaihina wa liman lau hakum alayna khususan almarhumah Ibu Sariyah Allahumma filaha wa afi wa fu'ala wa akrim nazulaha wa wasni'a madkholaha wa baratakabal minyak maka antas kami doa subhanahu wa bizzat wa masyidun assalamu alaikum walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah.